bersama. Belajar asik dan enak bersama si Kupa. Pak Li, kendelin, Andre Maos. Oh iya, Niki, Kasu Ani, sabun buat striko. Oh iya. Yakin banget? Yakin itu aku. Bisa. Jenengan iku nek ngagem batik ketawis luwes sanget lho Pak Nih. Apa iya? Nggih. Ya bener. Luwes lan orane iku sing ngerti ya pancen wong liya kok ya. Nggih. Leres niku Pak Nih. Wis bener po urung iki? Nggih, sampun. Oh. Ben. Luwes tenan Pak Nih. Ya ben luwes iki. Ya, wah beneran tak agemi terus. Iki wis ora ana kurange apa mbok nire nganggo iki aku. Mboten kok Pak Ni, sampun luwes sangat kok niku. Tenane. Nggih. Jam pinten to Pak Ni acarane? Ya glek ndang wong iki wis jam 10. Dipun Pak Ni jelas tindak mawon, mungkin ndak telat. Ya posih mbok nit ngrasani gethuke dhisik ya. Nuwun. Nang dalem, Pak. Nggih. Ntar ya? Iya. Rumah saya, Pak? Iya. Bisa apa dong, Pak Jari? Dereng, Pak. Oh, aku yang minta akun. Iyalah lah, kalau kita ajeng nawani sarapan. Gue minta kontok nasib, nasib lesu. Rusak nasib, nasib gue sapek, Pak. Jadi cari, kena ya wis porong tuh. Jenengan niku nimbali kula mriki niku ajeng napa Pak? Enten napa? Kok pun ngagem batik diting ngoten niku ajeng tidak pundi to? Saya mencurigakan. Mencurigakan piye? Aku ki dina iki ana kepentingan Pak Sari. Mula tulung panjenengan ki njogo kantor menawa ana tamu barang. Nggih, Pak. Siap. Dene ajeng undang tim pundi to? Kok pun batiang niku? Apa nek badian ki mau ngarep undangan? Gua ngagem jin, kausan, topinan tak mah keren, Pak. Sinten ngertos. Nggih soldot. Soldot piye maksudmu? Terus anggape nek ngobatik ini ki ora apik. Ngobatik ki malah porem, Pak Sare. Soldot niku nika lho, Pak. Payu. Kersane mboten jublu. Sodelot-sodelot sing bener kuwi sold out, Pak Carik. Mun ora iso basa Inggris kuwi rasa gaya. Ngadehi wong Jawa kuwi ya tekan nganggo basa Jawa sing jarik. Malah patut to, Pak Carik. Nggih, Pak. Nggih. Aku dina iki ana acara kumpulan paguyuban kades, Pak Carik. Mula aku badian. Wis yang ini ndang budal kantor wae, ndak selak telat. Oh nggih, neng ngoten Pak, kula tak pareng riyin nggih. Ya, tenang hati-hati. Nggih. Jadi ya, Cek. Nggih. Ampun laut nganu klentu niku mangke, Pak. Oh, yo wis gak. Sodate, sodat opo? Interan iki ngopo ya? Kok iso masuk angin koyo ngene? Mulane, nek bengi iki ramen begadang wae. Tongkrongan. Oleh-oleh, besok tangini kawan. Oleh-oleh masuk angin koyong ini kaya sih, mbak sing repot kok. Lah aku gila, golongan bangsawan toh mbak. Bangsawan apa kok? Mbak diwiki wong cilik koyong ini kok. Bangsawan kuwi, bongso sik tangini awan. Yungalan. Aduh, mbak, rasa seru-seru gitu. Ini abang toh. Masih aja masuk angin om. Ora. Aku kira jenengan kok lerek-lerek abang koi zebra. Pada koi zebra, iki gerkula aku di batik. Entarane ada neng dino bi? Esok-esok wis do arep lungan.
Buriati cok kepo. Ajeng pengen Bu Titin, Bu. Arep do ngopo esuk-esuk nang Bu Titin? Ajeng keroan, Bu. Mbok aja seru-seru, Mbok. Iki ndang abang to. Abang tenan ki. Iki lho, Nduk. Aku ki diwenehi batik gawe mantenane si Tiwi. Kira-kira sampean iso jahit ora? Batik nggih, Bu De. Iya. Batik didamel model pripun? Nek digawe gamis, iya, Nduk ya. Sae, Bu De. Mangke dikombinasi kali ingkang polos niki. Oh, iya. Ngono ya kenal. Kula ukur malih mawon nggih, Bu De, wong kadose. Saniki budhe niku kok ora dilangsing. Walah, langsing piye? Lemu lho iki. Lho, meteran ora. Betah kok. Oh iya. Panci radi langsing kok budhe lah niki ukurane mawon kelong kathah lho niki. Ah tenane. Derek langkung Bu Eko. Ipa, sekolah ngendi pa? Niki Bu Eko saking dalamnya Bu Degu pa. Oh, dah bawa apa kui pa? Jajanan ya. Dela, bawa apa kui? Sanes jajanan Bu. Niki niku bahan batik. Kagungane Bu Degu pa. Batik damel gamis. Dela, kui apa? Ambing bahan batik kaya ngene. Argo apa? Damel gamis, Bu. Bahan kok ngene iki ge gamis? Apa ya apik, Fa? Sing apik iki ya broklat wong ngene iki ye. Larang iki, Fa. 500.000. Ya pon Bu parang, Bu. Kesusu men jo omongan kok malah kesusu muleh. Ora jambul apa ora? Jambul nembe latihan batik tengen Bu Titin, Bu. Parem. Apa? Latihan batik? Nggih, Bu. Alah, ambing batik kaya ngono. Larang we aku 500.000. Jambul iki malah latihan batik. Age apa latihan batik kuwi? Jan. Nah, kene iki lho daleme nggon Bu Titin sing pengrajin batik. Awak dhewe opo entuk mlebu ndeloki gawe batik, Mbul? Kok kresek-kresek iki apa ya? Tikus apa ya? Jambul, Bu. Jambul. Kok ya ndak ngintip, Mbok mrene? Nggih, Bu. Iki sapa iki mbok lho kancamu kok akeh men? Niki Vino, Niki Isan, Niki Tata. Kok dong njen ki mau napa, Mbul? Kadek ningali antuke batik, Bu. Angsal belajar batik napa mboten, Bu? Enten tugas saking Bu Guru kan menjelaskan lem membatik. Ya entuk, malah seneng. Bab sari. Yuk tolong dibarengi untuk batik apa ayare. Nggih, Bu. Peralatan batik kuwi ana canting, ana kompor. Lah niki napa, Bu? Iki jenenge malam. Mengko sik di dekek non kompor gawe nyanting. Luweh becik nek bocah-bocah jambul karo kanca-kancane praktek dhewe-dhewe wae, arep nyoba dhewe-dhewe ben luweh ngerti, luweh paham. Nggih, Bu, siap.
Bu. Sabar, Bos. Rasah kemrungsung. Kene linggo ngene. Gitu ora? Nek gitu ngene bae. Nah, iki wis polane kayak ngisor kain. Iya toh? Ha, nek wis kei ditutupi ngene. Ketok apa ora saka ngene gambare? Nah, kucing iki. Nek wis ngene saiki gari ngeblat. Carane ngene diblat. Nah. Kayak ini ditutupi ngene. Ketok apa ora saka ngene gambare? Nah, kucing iki. Nek wis ngene saiki gari ngeblat. Carane ngene diblat. Sora. Saket Bu, gampil kok Bu. Oh iya, diterusno. Nganti rampung ben dadi apik. Nggih. Pak, niku batik napa to, Pak? Iki batik tulis. Kok batik tulis pripun to, Pak? Lah gawe prosese kaya ditulis nganggo canting, kaya ngene iki lho. Lho. Ajari niki, Bu. Ya, tak ajari rene ya, Mbel ya. Iki carane ngene. Iki jenenge cap. Iki engko sik arep dicapke ning kain. Sak durunge dicapke ning kain kayake malam panas, ngene iki. Ha nek wis, engko nek wis dikake kono yo digawa, dikira-kira iki girik disambungke. Dipadake ngene. Iki kayak kene. Nek wis dangkat aja suwe-suwe. Ha. Wow, api san. Bu, kula tanya Bibu. Oleh, yo ajaro rene rene. Hati-hati ya wong panas yo. Terus digowo. Tempel ke kono lariane yo. Eh, wis temperap kabeh dipastikan rata yuk diangkat. Wow. San, api nggon aku. Elok. Ya, biasa wis mudeng urung carane ngecap. Wow. Ulat kok mudeng Bu, kok gampil. Iya, pancen gampang carane ngecapki. Sing penting teliti rong ati-ati ben ra kena ke tangan wong panas. Nggih, yen ya Bu. Sing pinter ya Mbul ya, sing telaten. Nggih Bu. Iki tahap pewarnaan ya. Nggih Bu. Pewarnaan kuwi ana werna loro, pewarnaan sintetis karo pewarnaan alam. Nek iki jenengane pewarnaan sintetis. Bu, nek pewarnaan sintetis niku napa nggih, Bu? Pewarnaan sintetis kuwi pewarnaan sing nganggo bahan-bahan kimia. Dadi ana warna abang, warna kuning, warna ijo. Kuwi jenengane warna-warna kimia utawa warna sintetis. Lah sik warna alami niku wau bahane saking napa, Bu? Bahane warna alam kuwi saka godhong-godhongan, saka kayu-kayuan, utawa saka akar-akaran. Nek pun lebar diwarnai terus dinapake, Bu? Iki lebar diwarna mau terus dikunci nganggo cairan water glass. Apa gunane water glass kuwi? Ben warna-warna iki sik dicolet iki ben ora luntur. Nek iki pewarnaan sik model colet.
pewarnaan ki ana loro, pewarnaan colet karo pewarnaan celup. Nek si arep pewarnaan celup, ayo nang kono kae tak udoi. Pewarnaan kita niku pakene Rimasol. Carane dicelup ngeten iki. Ini grogi tidak boleh salah. Nah, wis atus. Nangis jemur ting mriko. Nggih. Nggih. Oh, ngoten to, Bu. Iya, iki durung rampung. Nek bar di water glass iki di jemur nang papan sik panas, lagi nek wis garing gak dicuci nganggo air mengalir ben apa water glass iki ilang. Lagi gak dilorot. Nek dilorot ki pripun to, Bu? Dilorot kuwi kaine di oh, berarti dilorot ngene iki to, Bu? Ora. Dilorot kuwi digodhog nang nggon geni, genen, nang nggon panci sik wis umur kae. Ayo nek saiki arep delok nang nggon sik sing lorot. Nggih, Bu. Bar dijemur mau ya deh, terus dikumbah banyu sing oke dan bersih. Iki dibilas, dibilas nih. Hanya dibilas lagi. Jenenge dilorot iki ngene iki. Kaile digodhog kasih ilang malame. Oh, ngoten niku to, Bu. Api Yusen. Saiki wis paham cara-cara nimbate? Nggih, Bu. Tuh Bu Titin. Waalaikumsalam. Bu Tanti. Monggo Bu Tanti. Iya Bu Titin, wis puni lak sama Sains Donya to kabaring sarengan. Alhamdulillah Ibu, niki kok Ibu kok mboten kabar kabaran nek badhe rawuh. Nggih, namung badhe ningali menika kabetahan kagem acara kabeh batik ya kagem acara kalian Bapak Bu Titin. Oh nggih, matur nuwun Ibu rawuhipun, tapi niki mboten tata-tata mboten siap-siap Ibu rawuh. Mriki. Mboten menapa. Kok anu menika Bu? Kok wonten lare-lare menika Bu Titin? Nggih, menika lare-lare belajar batik Bu, wonten tugas saking sekolahan. Kan belajar batik. Oh, nggih. Mbak, nene Mbak, panten iki lho. Iki Bu Tanti, Bu, gawane Bapak Bupati Kabupaten Magelang. Oh, nggih Bu, kula jambul.
Oh iya, karo kanca-kanca ya, Mulya. Kancane ndi? Tika, Bu. Oh, Vino, Bu. Oh, Vino. Iki sapa? Lo Isan, Bu. Isan. Iki lo Tata, Bu. Oh, Tata. Ya, sing padha sinau sing sregep. Besok ben dadi wong sukses. Kaya Bu Titin. Bu Titin iki pengusaha batik sing sukses, ya. Iki lagi arep do sinau apa? Belajar batik, Bu. Ya. Ora diteruske sinau belajar batik karo pengrajin-pengrajin ning kene ya. Nggih, Bu. Alhamdulillah Ibu, rencang-rencang dangu-dangu saya sae berkat bimbingan Ibu sebagai Ketua Dikranasda Kabupaten Magelang. Kondoripun Bu Titin kalau Ibu nderek remen menawi rencang-rencang langkung rembuka. Alhamdulillah. Ya Bu. Ini samir sani batik, ini yang kang mirah-mirah monggo. Ini yang samir sani. Batik, ini rame-rame. Oh iya. Belajar batik. Oh iya. Makanya dia teripeto, batik itu kan kabus mawar-mawar. Oh iya. Ini anak-anak semuanya ya. Ini batik yang tadi dibuat di sana. Ini batik cap namanya dan diwarnai dengan warna sintetis. Ini anak-anak, ini batik yang sudah diwarnai ngagem warna alam, ya. Contohnya godong jati, mahoni, warna-warna dadine kayak gini. Iki nek arep do mirsani sik monggo dikersani. Ya. Ayo. Apa Isan? Apa nggih? Besok dipraktekke wonten sekolahan nggih. Apik ora kalah karo sing nang Solo wingi kae. Ini jadi Magelang juga bisa produksi batik. Sami baguse kados ingkang wonten Solo. Pinten-pinten nggih Bu Marsih redinipun ing kanca utawi ingkang tulis. Menawi ingkang tulis warna alam, kisaran regi saking 150.000 dumugi 1,5 juta. Menawi ingkang cap kalian warna sintetis yen namung mirah kemawon 150.000 ampun sekantu. Oh, mangkaten nggih Bu nggih. Nggih, cobi kula tak pilih-pilih nggih Bu. Hah? Jane ono sing larang, San. Iya ya ono sing larang, Vin. Hooh, 1,5 juta barang. Hooh, aku sesuke mah dadi pengrajin batik sukses. Ganteng, Vin. Thank you.
sanesipun stupa wonten menapa malih Bu Titin motif ingkang ciri khas Kabupaten Magelang? Nggih, Bu, niki wonten soreng, wonten kopi pecah, wonten dambus, kan sak punggalipun. Nggih, Bu Titin, matur nuwun. Anak-anak mah padha mirsani ora iki kok ciri batik Kabupaten Magelang mrene-mrene. Jadi ki motif-motif batik Kabupaten Magelang. Salah sijine ciri-ciri ini ana stupa, ana soreng, ana bambu lan sak penunggalane. Nggih, Bu, jebulane pepak ya. Iya, pancen pepak. Makane kuwi sing dodol tersinau ya Kabupaten Magelang ki luar biasa. Nggih, Bu, kula ajeng dados pengrajin batik. Wah. Dadi wong sing sukses, dadi pengrajin batik sing sukses. Aku ya ho-ho. Apa meneh aku? Ya iya no. Nah, tiru-tiru apa-apa senenge. Kabar, Bos, aja kembungsu. Kata-kata. Aku ya pengen masa aku ora gelem dadi wong sukses to ya. Sukses bareng-bareng. Batik iku ora mung enak. Angin goyo barsa telur kang nyabjaku identitasi konso minoko gambarani keindahan langsing tebak ungu lan perjuangan hati ibu jadi kang wajib jowo di perjuangan lan lestari belajar asik dan enak bersama si kupas.